Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nembe iki ya, Bu. Iya, Nduk. Saking pundi to, Bu? Saking Tegal ibuke. Mbak riyen, Bu, kula ijekake sikile jenengan. Iya, Nduk. Sekedap ya, Bu. Nah, kula pendhetke toyone. Iya, Nduk. Sampun, Bu. Iya. Ibu ketinggalan sayang banget ya. Iya, Nduk. Baune ibuke lo pegel banget. Tak pijeti kene. Tangane Kula ibuke. pijeti nggih. Iya. Pripun, Bu, kepenak apa dereng? Wes rada penak sithik, Nduk. Lah piye sekolah jek eneng ujian apa ora? Nggih, tasih wonten setunggal malih. Sing nek sinau sing sregep ya, sing pinter, muga-muga diparingi muga-muga diparingi lancar, sukses dadi anak sing berguna bagi nusa bangsa. Nggih, amin. Sing mbok cita-citakno kelakon. Nggih. Ya wis, Nduk. Nggih, niki sampun, Bu. Wis, penak. Matur nuwun ya, Nduk ya, pijetane. Nggih. Ibu luwe napa mboten nggih? Iya, Nduk, luwe banget iki wetenge ibuke iki. Sekedhap nggih pendhetke dahariyin. Iya, Nduk, jan akeh ya, Nduk ya. Saiki ae wetenge ibuke rada ra penak iki. Nggih. Kedap nggih. Iya. Niki Bu kula suwapi riyin. Iya. Enak e. Ampun Bu, sekedhap nggih tak pendhetke toya. Iya, Nduk.
Niki Bu toyone. Iya, Dok. Alhamdulillah, Bu wis marep Dok iki. Nggih. Matur nuwun ya, Dok ya. Nggih Bu, niki sampun dadi kewajiban kula kangge ngormati tiyang sepuh. Iya. Sing pinter ya nek sekolah ya, Dok ya. Nggih.